Bismillahirrahmanirrahim. Mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin. Wa ma kana ma'ahu min ilahin idzal la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'duhum ala ba'd. Subhanallahi amma yasifun. Alimul ghaibi wasyahadati fata'ala amma yusyrikun. Mattakhadha orang ngangkat sapa Allah. Mattakhadha orang ngangkat sapa Allah miwaladin saking anak sapa wae utawa saking napa akibat napa mawon. Mattakhadha orang ngalap sapa Allah min waladin saking anak sapa wae utawa saking akibat sapa wae. Wa makana lan ora ana iku ma'ahu iku sertane Allah. Wa makana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa mi ilahin sapa pangeran sapa wae. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa min ilahin sapa pangeran sapa wae. Idzan nalikane mengkono ae laukana diparil ana diandekan ana iku ma'ahu sertane Allah sapa ilahun pangeran liyane Allah. La dhahaba yektine nggawa utawa mandiri utawa nggih menggawa utawa mandiri kulo ilahin sapa saben-saben pangeran. Bima kelan perkara khalaqa kang gawe sapa kulo ilahin. Manane infaroda tegese ngijeni sapa kulo ilahin bihi kelawan makhalaqa. Wa mana alan menghalangi sapa kulo ilahin al akhara ing pangeran sing liya minal istila'i saking nguasani alaihi ing atase makhalaqa. Wala alalan dadi kuma luhur, dadi angkuh, dadi nguasai. Cara kiye kuna manane kuma luhur sapa ba'dhum sebagiane aliha ala ba'dhin ing atase sebagian sing liya. Oleh nguasai mukhalabatan krana saling mengalahkan. Mukhalabatan krana saling mengalahkan kafi limulukid dunya kaya dene kelakuane pira-pira penguasa dunya. Subhanallah iklan wa suci Allah tanzihan iklan bersihna lahu maring Allah. Amma sanging apa ya sifuna kang nyifati sapa kufar hu ing Allah bihi iklan ma. Mimma sing perkara dikira kang disebut apa ma. Allah niku alimul ghaibi zat sing pirsa alam ghaib wa syahadati lan alam sing ketok. Manane ghaib ma tegese perkara ghaib kang ora ketok apa ma, malan perkara syuhida kang den sekseni apa ma. Lafat alimul ghaibi bil jari lan jar sifatun dadi sifat. Wa raf'ilan lan rafa sebagian qiraah alimul ghaibi wa syahadah. Khabaru huwa yaiku dadi khabari huwa muqaddaron hale den kira-kirano. Fa ta'ala maha luhur ta'azuma tegese maha luhur sapa wa amma sanging apa wa yusyrikuna kang padha nyirikna sapa ngakeh ing Allah maha sertane mah. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi do pangeran ingsun imma turyani ana kalane mirsakno panjenengane ingsun fihi tetep ing dalam imma idghamu nuni in utahe idghame nuni in asyartiyati kang syarat fima ing dalam ma zaidati kang tambahan jenengan mirsakno teng kula mak ing perkara yu aduna kang den ancam sapa kufar ing ma minal adabi sanging siksa wa tema yu adun sadikun beneri bil qatli kelawan pembantaian ning wong kafir bi badrin ana perang Badar. Rabbi do pengiran ingsun falataj al mongko ampun damel panjenengan ingsun fil qaumil zalimin ing dalam kaum sing zalim. Fa ahli kamu kok dadi sebabe rusak sapa ingsun utawa fa hulaka mongko sebabe den rusak sapa ingsun bihalakihim klan rusai az-zalimin. Wa innalan sak temne ingsun Allah ala anuriya ing to mirsakno sapa ingsun ka ing sira Muhammad mak ing perkara nak idu kang janjeni ingsun ing wong akeh utawa ngancam ingsun ing wong akeh lako diruna iku zat sing kuwasa. Idfa billati hi ahsan. Itfa nola osira bilati kan perkara ya kang telati ahsanul luwih bagus. Ail khoslati tegese kelawan tingkah perilaku ya kang te khoslah rupane minas sofi iku nyepuro. Wal iradi lan ora ngurusi anhum saking kufar. Kalau ada keburukan, tolak klan apik, kowe nolak klan apik asayata ing barang elek, adahum tegese oleh nglarani kufar ya ka ing sira Muhammad. Wa hadza utawi iki qoblal amri sedurunge den perintah bil kita lan perang. Nahnu te ingsun alam iku dat sing pirsa bimakan perkara yasifuna kang nyifati sapa wong akeh hu ing ma. Ayu kadzibuna tegese nglakoni pendustaan sapa kufar wa yaqulu nang ngucap sapa kufar. Fanu jazihi mongko males ingsun ing kufar alihi ing atase ma. Wa qul ngucap sira Muhammad Rabbi doh pangeran ingsun auzu nyuwun bau reksa ingsun. Atasimu tegese nyaun reksa sapa ingsun bika kelan panjenengan. Min hamazati syayatini saking pira-pira ridwane setan. Nazakhatihim tegese pira-pira napa ridwane setan. Bima kan perkara iwaswisuna kang ngekeki waswas sapa setan bi iklan mah. Wa a'udzulan
nyuwun bawruksa ingsun biye kaklan panjenengan Rabbi do pangeran ingsun ayah durun yen to nekani sapa setan ingsun fi umuri ing dalem propro urusan ingsun. Li anahum krana sak temne asyayatin kuwi nama ayah durun namse teka sapa syayatin bisuken klan go kaelekan. Hatta idza jaa sing nalikane teka ibtidaiyatun te hatta bangsa ngawiti kalam nalikane teka ing salejine wong akeh wal mautu kematian ahadahumul mautu. Waro ana ningali sapa wong mak adau ing nggon duwe wong menanari sangen neraka wa mak adau lan duwe wong menal jannati sing swarga law amana lamun iman sapa man kala mongko ngucap sapa man rob utawa kala ngucap sapa ahaduhum rabbi do pangeran ingsun irjiun kula aturi balekno panjenengan ingsun al jam'u te jamano irjiu ngangge domir napa jamak utawa wawu jamak iku li takzimi krana takzim lali menawa ingsun amal nglakoni ingsun salihan ing amal saleh bi an asyhada gambare arep nang ingsun alla ilaha illallah ora ana pangeran kecuali Allah yakunu fi ma taraktu kalla fi ma ing dalem perkara taraktu kang wis ngembarno ingsun dayatu tegese nyanya ingsun min umri saing umur ingsun ai fi muqabalatihi tegese ing dalam perbandingane madayatu qala ta'ala kalla innaha kalimatun huwa qailuha innaha sak temne kalimah kalla aja mengkono laru juat tegese ora ana bali kumujud innaha sak temne kalimah rabbirjiun iku kalimatun iku kalimah subhanallah wa kang utawi ahaduhum qaliha sing ngucap kalimah toh wala faidata lan ora ana faidah wujud fi ing dalem kalimah wa mi waraihim lan saking masa depane to ngarep-ngarepe kufar amamahum to amamihim tegese ngarepe kufar barzakhun uta ana alam pemisah hajizun tegese alam pemisah ya sudduhum kang alang-alang apa hajiz ing kufar an dirujuki sanging bali ning donya ila yaumi basun tumeka maring dina sing dintangekno sapa kufar toh wala ruju'a lan ora ana mungkin bali ku maujud ba'dahu ba'dal barzah atau ba'dahu ba'dal maut iki fa idza nu fi khafsur monggo monggo ngaji kula terangno masalah nambah iman nggih ta'alu nu'min bina sa'atan terus Imam Bukhari teng kitab-kitabul ilmi niku ngikayaken dawuh Mu'ad niku sahabate Kanjeng Nabi sing ahli Quran. Niku nak badhe ngaji utawa diulang ilmu niku beliau dawuh ta'alu nu'min bina sa'atan. Ayo merene bareng-bareng iman nggih. Ayo merene bareng-bareng napa? Iman. Karena logika iman itu harus dibangun oleh ulama-ulama sing ahli. Keahliane ulama niku sing kathah nggih riwayat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebagian dibentuk utawi dikuataken kalian al-asbah wan nadzair nggih, pola-pola hukume Rasulullah sing dikiasno oleh para ulama. Ini kula tak nerangno tauhid ngene. Niki kan dawuh pangeran andekan selain Allah itu ada Tuhan, tentu ada kompetisi antar Tuhan. Dan saling nopo mengalahkan. Jadi misalnya sitoke kepengin gawe langit, sitoke kepengin ora. Berarti ketika langit nyatane ono menang sapa? Mboten sampean kula bedhei. Misalnya ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi, yang satu ndak. Ketika bumi itu ada, berarti menang siapa? Menang yang menciptakan. Yo ora yo keliru. Tak warai ilmu kalam. Misalnya begini. Ada dua Tuhan, nggih, ada dua Tuhan. Sama-sama Tuhan misalnya. Kalau sama-sama itu bahasa Arabnya apa? Mislun. Nggih. Rungokno nggih. Kalau sama-sama ada bahasa Arabnya apa? Mislun. Sama-sama Tuhan. Nggih, bahasa Indonesiane sama-sama Tuhan. Terus Tuhan A ingin menciptakan bumi. Tuhan B ingin tidak ingin terjadi ada bumi. Lalu itu kira-kira yang jadi itu ada bumi apa tidak ada bumi? Tidak ada kira-kira. Udah sama beda. Tuhan A bilang kuni bumi kamu harus ada. Terus bilang B kamu jangan ada. Milih menang yang ada apa yang tidak ada? Loh kok bingung itu? Tidak ada. Tidak ada nanti sampean memenangkan Tuhan. Yang bilang apa? Tidak ada. Nah itu kalau dalam logika ilmu kalam, ilmu sing bulet sing diwajib nang pondok-pondok kitab jenenge ilmu napa? Kalam. Itu kalau cara ilmu kalam pengandian ini salah. Kalau dia itu sama-sama Tuhan harus sama-sama bisa. Kalau sekali yang satu tidak bisa ya sama-sama tidak bisa. Dia tidak bisa mengandikan yang satu menang. Ini kalau teori ilmu kalam. Sama-sama Tuhan, sama-sama hebat.
Terus pengandaiannya yang satu menciptakan bumi sukses, yang satu tidak sukses. Yang kamu bilang sukses itu ya tidak sukses juga karena kalau sama-sama Tuhan, sifat kuatnya ya harus sama, sifat ajiznya, sifat lemahnya harus sama. Jika kalau yang satu tidak bisa, kamu yang satu harus bilang tidak bisa. Sama-sama apa? Wong sama-sama Tuhan. Atau sama-sama bisa. Itu teori ilmu kalam. Nah, tapi kalau menurut teori sing gampang nggih. Kalau sekarang nyatanya ada bumi berarti menang Tuhan yang ingin menciptakan bumi. Yang ingin menolak bumi berarti gagal jadi apa? Tuhan. Tapi masalahnya di soal. Kalau dia gagal jadi Tuhan berarti mantan Tuhan. Nah, itu mari perkara lagi kan? Nah, makanya ini hanya pengandaian, yaitu ruwete ilmu kalam. Itu hanya pengandaian. Artinya pengandaian karena akal manusia itu terbatas, diberi rangsangan, pengandaiannya begitu. Nggih, tapi sama-sama enggak mungkin kan? Ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi sukses, yang satu enggak. Berarti yang satu gagal jadi Tuhan. Berarti Tuhan pernah dua, cuma yang satu sudah kalah. Lah nanti kalau itu kamu pakai, ada teori baru. Nanti ada Tuhan berikutnya yang mungkin lebih canggih. Nah, itu repot kan. Nah, makanya itu kan repotnya belajar ilmu kalam itu resikonya tinggi. Lah sampean tak warai, ra usah belajar tauhid sing ruwet ngoten. Tak warai nganggo model Quran. Dan ini mudah sekali, siapapun bisa. Nak ra iso ya kafir, wong tauhid kok keliru kan kafir. Niki mboten urusan salafi, mboten salafi. Kalau lah ngukumi kafir nek niku tauhid kok ora iso berarti kafir. Ini sampean kula bedheki ya. Ini saya megang pulpen ya. Terus ini saya megang amplop. HP mohon HP. Kan enggak ada suaranya nanti kalian. Ini pulpen ya, wujud. Mboten niku rumakno, ini pulpen wujud. Ini HP wujud rumakno. Terus ini saya benturkan. Suara ini wujud apa enggak? Wujud. Nah, ketika HP dan pulpen ketemu, bahasa Arabnya apa? Ijtima, kumpul. Ketika saya renggangkan, pisah. Kumpul sama pisah ini wujud apa enggak? Yo keliru. Kumpul sama pisah ini sesuatu yang wujud apa enggak wujud? Enggak wujud. Yang ada itu pulpen sama HP. Kalau ditempelkan orang bilang itu kumpul, kalau dipisahkan orang namanya pisah. Sekarang kumpul sama pisah itu ada ainnya enggak? Ada fisiknya enggak? Enggak, itu disebut amrun i'tibariyun. Seperti saya ini punya bapak namanya Kiai Nur Salim. Kiai Nur Salim punya bapak namanya Mbah Nur Sam misalnya. Itu juga tidak wujud. Bapak saya dulu dikatakan dia bapak karena ada anaknya saya. Berarti diarani bapak itu gantung ngenteni anak. Jadi zaman belum punya anak, dia itu belum bisa dikatakan bapak beliau. Bareng dua anak iso diarani bapak. Bareng duwe putu iso diarani mbah. Lah saiki bunuah sifat kebapakan, sifat keanaan wujud apa ndak? Ya ndak wujud. Yang hakikate wujud itu Kiai Nur Salim. Sekarang saya Bahak wujud. Tapi keanaan kebapakan ini saling menunggu. Nak sido duwe anak diarani bapak, nak sido duwe putu diarani mbah. Tapi sing diarani putu iku sapa? Zaid misalnya. Yo Zaid iku putu Gus. Yo ora Zaid jenenge Zaid. Engko Zaid sekali dia putu ya jenenge mbah. Apa kowe ngomong ngene? Zaid bin nisbat ning mbah iku putu, bin nisbat ning gone putune iku mbah. Misale kowe muni ngono. Lah berarti Zaid iku putu tambah. Ya Zaid mesti bener Zaid ya. Zaid. Lah iku ilmu kalam. Lah mulane nak Nabi Isa iku pangeran, berarti dunia iku pernah lama ndak punya Tuhan karena Tuhannya lahir apa? Kemudian. Lah yo pas langit bumi ana iku Nabi Isa ning ndi? Pangerane ning ndi? Nah, makanya ini pinternya Nabi Musa gitu. Jadi ciri utama ulama itu fatonah cerdas. Mergo Nabi Musa tahu nyifati pangeranku gagal, padahal sifatnya seru. Ketika ditanya Fir'aun, ya Musa, Tuhan kamu itu siapa? Wa ma Rabbul Alamin. Jawabnya Nabi Musa sinten? Rabbus samawati wal ardi. Pokoknya saya mengerani langit bumi. Jarane Fir'aun jek berkelit ya. Setahu saya kalau saya jalan-jalan di bumi itu enggak ada yang Tuhan kecuali saya. Ma'alim tulakum min ilahin apa? Khairi. Yang jadi Tuhan saya tok. Soal kemungkinan Tuhan di langit, begini Musa, saya akan pilih tahaman ibnili sorhal ali abluhul asbab samawati fa'attolia ila ilahi Musa. Soal kemungkinan Tuhan di langit, aku nyuruh arsitektur saya supaya bangun piramida. Nanti saya akan melihat Tuhannya Musa. Mau saya tantang. Walhasil kalau kemungkinan di langit mau ditantang, kalau di bumi setahu Fir'aun Tuhan itu Fir'aun.
Terus Nabi Musa punya jurus kedua. Ini kalau sampai niru tauhid model Quran itu lebih gampang. Rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Yang menuhani mbah-mbah kamu dulu. Itu separuh pengawal Fir'aun langsung mukmin. Kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti mbah-mbahnya dulu ada itu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir apa? Kemudian. Itu terus, nah ini pentingnya hujah. Separuh kaumnya Fir'aun itu menyimpan imannya karena kalau Fir'aun Tuhan tidak masuk akal. Wong mbah-mbahnya dulu-dulu ada. Berarti kalau Fir'aun Tuhan, mbah-mbahnya dulu tanpa apa? Tanpa Tuhan. Nah itu hujah. Nah hujah kedua yang mudah lagi menurut Quran itu begini. Sekarang misalnya ya, yuridu wa bikumul yusra, Allah itu menghendaki mudah. Itu kalau kita maknani, itu gampang. Misalnya begini, ya ini yang ada nyata dalam sejarah. Ada berhala terpahat dari batu, namanya Lata, Uzza, Manat. Lata, Uzza, Manat. Terus ada yang beberapa yang namanya nggak disebut Quran, kata Hubal, kata apa? Hubal. Oleh orang-orang kafir jahiliyah, Lata itu disembah, dikatakan Tuhan. Uzza juga dikatakan apa? Tuhan. Itu kata Allah. In hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum, itu hanya nama yang kamu ciptakan. Makanya Allah ngendikan kalau barang tidak benar istilah kaburos kalimatan takhruju min afwahim. Niki rungokno nggih kanca-kanca terutama sing hafal Quran nggih. Misalnya aku darani Mustofa iku ganteng, Mustofa iku sugih. Itu namanya kalimat yang keluar dari mulut saya, tapi hakikatnya kan tidak ada. Nyatane orang ganteng, nyatane orang sugih. Tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari mulut. Kula baleni, tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari apa? Mulut. Misalnya saya bilang, wah Ruhin rambutnya lurus, alim, ganteng, pinter. Ini hanya keluarnya kalimat yang keluar dari mulut, tapi kan nggak ada kenyataannya. Nah, ketika orang kafir bilang berhala itu Tuhan, itu kalimat yang keluar dari mulut. Nah, kalau hakikatnya ya batu bukan Tuhan, hakikatnya itu batu. Berarti namane pangeran Lata Uzza itu batu apa pangeran? Batu. Nah, makanya kalau Allah mengkritik orang kafir, misalnya Allah dikatakan punya anak, Yesus itu Tuhan. Ngendikane Allah napa kaburas kalimatan takhruju min afwahim. Sungguh kalimat itu satu kalimat yang salah, tapi yang kadung keluar dari mulut mereka. Jadi nomor dua, ada kalimat yang memang benar. Berarti saya mengatakan 1 ditambah 1 2, 2 tambah 2 4. Lah itu baru hak karena nyata. Mbok dikatakan apa enggak dikatakan ya tetap 2 ditambah 2 4. Sama dengan la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu sudah wujud sebelum dunia ngakui la ilaha illallah itu sudah ada apa belum? Kalau bedai. Sebelum ada orang Islam di seluruh dunia, Allah satu itu sudah wujud belum? Sudah. Kenyataan ini sudah ada belum? Sudah. Lah berhubung sudah kadung ada, kita hanya menyaksikan. Asyhadu, saya bersaksi. A'lamu, saya tahu. Karena sudah ada, makanya disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Wong sudah ada, kita tinggal tahu, tinggal bersaksi. Nah, kalau yang tidak ada itu mbok dikatakan pun tetap tidak ada, itu hanya jadi kalimat yang keluar dari mulut. Wong barangnya tidak ada. Itu disebut apa? Kaburas kalimatan takhruju min afwahim. Iyaquluna illa kadziba. Jadi kalimatnya itu ada, tapi fakta yang ditunjuk kalimat itu tidak ada. Faham ya lah. Mulanya ciri utama agama itu kul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Barang hak itu pasti ada, yaitu Allah. Barang batil ya pasti tidak ada. Pangeran telu itu tidak ada. Watu dadi pangeran ku ora ono. Santet ngasari ndadekno aku mati ku ora ono. Mulane kula nek santet wong ora tau ndonga tolak santet. Wong cara kula santet itu mboten enten. Nah, percaya jajal kok sing mati ra kowe, paham gitu. Dene gitu. Memang enggak ada. Lho soal misalnya tapi wonten Gus yang mati ana dome ning wetenge ngene. Ya sing ana dom. Iku jenenge ora santet ya biasa wedok. Lah nek mati kena santet itu biasa kepelides truk ya mati. Kena virus. Cara kula dipanteni santet itu malah lambat, kadang 3 dina lagi mati. Cas pleng truk. Cas pleng meneh pesawat. Jadi niku sing paling angel ning gone bab tauhid. Sebenarnya tauhid itu gampang, mboten jelimet. Makanya Allah melatih kita yuridu wa bikumul yusra. Andekan manusia seluruh dunia dipoling untuk melihat Lata dan Uzza, itu apa? Enggak usah ada orang Islam, enggak ada orang kafir, enggak usah intervensi. Pasti mereka jawab itu batu.
Andai kan Isa Yesus itu dipampang di dunia, orang polling, orang Islam kafir, nggak ada yang intervensi, pasti akan bilang itu manusia. Paham ya? Tapi lewat rekayasa dicitrakan itu Tuhan. Lata Uzza dicitrakan itu Tuhan. Nah itu disebut wa makaru wa makarawa. Jadi dimakruh, dia didesain sedemikian rupa. Misalnya di Yunani itu orang kalau bilang Tuhan itu akal, makanya bilang logos. Log itu logos. Tuhan itu arot. Niki rungokno aja sampai salah, nak salah kafir sampean. Tuhan itu arot, Tuhan itu sifat. Jadi Tuhan itu tidak ada zatnya. Kemudian logos ini nempel di Yesus kata orang Kristen. Sehingga logos. Logika akal. Makanya kalau orang filsafat darani Tuhan itu akal 1, akal 2, akal 3, akal. Makanya disebut logi, ideologi log. Nah, pertanyaannya kemudian saat Allah itu arot, Allah itu log, kemudian belum ada tempatnya Allah bergentayangan di mana? Sebelum Yesus ada terus lalu Allah bersemayam di mana? Terus ada orang Majusi bersemayam di api, nanti yang orang kafir jahiliyah bersemayam di arca-arca itu, yang orang kuno Majusi di mana di gunung apa? Mungkin orang Sugian di Gunung Kawi macam-macam itu terus. Wah itu kan terus jadi repot. Repotnya adalah kalau sifat itu harus nempel di zat dan zatnya mana nggak jelas. Itu satu. Nomor 2, sifat itu sama mausuf itu mesti dulu mausufnya. Nah, makanya kata ahli ilmu kalam, jangan pernah kamu mengatakan Tuhan itu sifat. Kalau Tuhan sifat nanti butuh nempel nopo? Zat. Makanya terus kita diajari walillahil asmaul husna. Allah itu zat. Kemudian pada zat ini ada asmaul husna. Jadi mulai dulu Allah itu al-qayyum, zat yang berdiri sendiri. Nah, ini pentingnya ngaji. Ana wong alim-alim mesti wali. Ana wong alim ra wali goblok-gobloke wong alim. Mergo seneng dhuwit. Kudune wong alim iku wali. Lan Imam Syafi'i ketika disebutno wali si A wali si B jare. Nah aku ra wali ning dunya ora ana wali jare. Dadi idza lam takunil ulama auliya alillah fama ala wajil ardi min waliyin. Nak ulama wis gak wali ning dunya wis ora ana napa wali. Karena hanya ulama yang bisa menjelaskan kenapa harus ada tauhid. Nah ulama ngerti logikanya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu tahu. Bisa diketahui itu karena barangnya sudah hak, sudah wujud. Kalau barangnya belum wujud kan tidak bisa diketahui. Misalnya begini. Berhala Lata Uzza itu yang bisa diketahui satu, bahwa itu batu. Karena batu itu wujud. Ya, batunya itu wujud. Tapi sifat ketuhanannya Lata Uzza tidak wujud. Makanya nggak bisa diketahui. Wong nggak wujud. Agar barang ra wujud kan nggak bisa nopo diketahui. Yang bisa diketahui hanya barang wujud. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Harus tahu. Tapi andai kan kita tidak tahu pun ya tetap Tuhannya Allah. Tahu atau tidak tahu. Nah, ini di sini Quran sering bilang kul aminu bihi aula tu'minu. Cek kowe iman, cek ora iman ini enggak ada pengaruhnya bagi wujudnya Allah ning zaman azali. Di kula baleni malih itu memang jadi dulu itu orang-orang terjebak ketika Tuhan ning Yunani dianggap logos log. Kemudian di Timur Tengah Tuhan itu dianggap satu arot sing nemplek sifat sing nemplek ning berhala-berhala. Engko ning gone daerah Majusi ning wasani sing nemplek ning napa geni macam-macam. Mon niku walhasil akhire semuanya itu kalah dengan tauhid sing digawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekarang tiang Nasrani pun itu tidak pede dengan teori trinitasnya. Orang kan sekarang tahu semua kan perdebatannya Ahmad Didat sama Stanley Fischer itu macam-macam itu kan sampai ada seorang mahasiswi dari Swiss ketika yakin sifat Tuhan yang dijelaskan Ahmad Didat bilang sepertinya Tuhan Anda lebih menarik. Karena dibilang Tuhan Islam itu tidak punya anak, tidak diperanakkan, tidak ada padanannya. Kalau Tuhan Anda ini padanannya banyak gini-gini terus itu ada orang tertarik. Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik. Karena sifatnya lebih apa? Ya lebih menarik. Terus tadi maknanya walat itu kalau menurut ilmu kalam itu dua. Walat itu anak fisik, anak gen. Atau walat maknanya tawalud, konsekuensi dari satu hal. Tapi tidak karena diciptakan. Itu tadi misalnya HP dan pulpen ini benturan itu menimbulkan suara. Suara ini diciptakan HP apa suara itu tidak ada yang menciptakan? Yuna ilmu kalam dibakas. Nak kamu bilang diciptakan HP, HP-nya sendiri tidak merasa menciptakan.
Batu sama batu benturan terus ada suara. Kamu bilang diciptakan siapa? Diciptakan batu. Batunya takoi, kamu yang menciptakan suara itu. Enggak, saya enggak punya akal kok. Paham? Nah, lalu yang menciptakan suara itu siapa? Suara itu udah ada. Yang ada itu kamu dengar suara. Soale kupingem darani ngono iku swara. Tapi nak cara akal darani sing ngono apa ya watu. Watune apa benturan. Iki cara ilmu kalam. Lah suarane piye kupingku krungu swara. Ya sudah begitu aja dah. Jangan sampai kamu nganggap kejadian alam ini kebetulan. Itu kowe yang melukai tauhid. Semua alam raya ini diciptakan secara sengaja dengan iradah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lam yatawallat min wujudihi syai'un. Jangan sampai kamu berkeyakinan setelah Allah wujud otomatis makhluknya wujud. Berarti wujudnya makhluk tanpa kehendak Allah. Itu keliru. Itu ya termasuk tawalud. Kalau kamu meyakini begitu berarti terjadi keyakinan apa? Tawalud. Setelah ada Allah otomatis makhluknya ada. Itu ya dosa besar. Kafir. Berarti mau dosa besar tapi apa? Kafir. Mulane paling angel nggih. Mulane tapi gini kula suwun nak sing seneng rabi ya rabi, nak seneng mangan gini apa? Mangan. Setan niku paling mangkel iku mbek wong mangan atau wong rabi sing nglawan setan. Mergo sakwise tauhid iki sukses iki dawuh Kanjeng Nabi kula boten gawe-gawe. Sing nyelametno manusa iku al istirwah bil mubahat, menikmati barang mubah. Dadi wong nek wis usul ning pangeran ditakoki kowe sing gawe sapa? Ya pangeran. Hadhil jibal sapa sing gawe? Allah. Wis terus suwe-suwe setan utakok, faman khalaqallaha. Terus Allah dhewe asal usule iku ndi? Ngendikane Nabi nak wis pertanyaan faman khalaqallaha, to Allah sendiri itu asal usulnya gimana? Saat wujud itu bersama siapa? Terus pas dhewean iku piye? Falyantahi, maka kamu harus berhenti. Kula sebagai wong alim sing saged ngaji nggih sering was-was ngoten. Biasanya tak tinggal gamel mie, kalau ngerdalu tak tinggal gamel mie. Baru wae ngemi terus gawe kopi Nescafe kan. Tak tinggal delok TV yo, TV film-film sing lucu-lucu. Setane mesti ngenteni badhe godho tak tinggal itu. Mulane delok TV wong alim iku luwih ibadah timbang salate ruhin, paham. Kula niku nganti kadang delok film cilik-cilik mulai masak sampai napa niku. Wah sing lucu-lucu. Lah bojo kula nganti niteni, Gus Pak delok TV mesti lucu-lucu. Mulai koboi kampung sampai pokoke sing lucu-lucu. Nggih perkarane nek setan wis was-was niku terus tok ndi-ndi. Nak kabeh sing gawe Allah iku piye? Sok ben iku piye? Nak ning swarga selawase iku opo wae? Sak men kelon sing dhewe. Soale ning neraka selawase yo opo wae? Tinggal delok TV. Dadi setane kan ape nggodho ngenteni gawe was-was. Dok TV ngopi, bariku wis mangan ben lesuk ben warak nek suara kepengin ngantuk. Akhire setane kan waduh digodho kok ngantuk. Areku tak tinggal turu, malah kaku ati setane ape digodho kok wong apa? Turu. Tangi turu wis ngopi meneh. Jebule kopi ku enak. Lane wong alim muni kopi ku enak iku ibadah. Mergo nglawan was-wase napa? Was-wase setan. Jadi nganti ana wong duwe keyakinan wahdatil wujud itu perkarane ngoten niku. Meyakini Allah berlebihan, Allah dianggap lok. Berhubung Allah lok manggon ning setiap wong. Sehingga wong di kekuatan abadi. Buktine wong ning swarga abadi, ning neraka abadi. Nek ngono di kekuatan Tuhan wong iso abadi. Suwe-suwe mbayangno sifate Allah roh sing nemplek ning manusa. Suwe-suwe dadi manunggaling kawula napa Gusti. Lah iku mergo diterus-terusno ajane ora usah ngono. Tinggal ngopi terus ngeloni bojomu nak pas gelem ora gelem ya wis wong gelem ya tepak-tepakan tapi iku ibadah nglalekno. Nak kula seringe tak tinggal delok TV sing sering tapi aja tiru nek makame kados kula ora apa-apa tak tinggal delok TV. Kula delok TV sering guyu ora perkara guyu film perkara kapok kayak ngenteni ape godho kayak agak ora ilmune ulama dan itu musalsal sanad saya itu musalsal makanya Kanjeng Nabi ku sering guyon. Dan itu wasiatnya Nabi, nak pertanyaane setan wis ngono falyantahi, mongko leren. Ya lereni dengan berbagai cara. Pokoknya Dewi Muzali, pokoknya bil mubahat. Lah, gara-gara teori ini wong-wong zuhud sing wusul akhirnya ngalalno alat musik sing dilawan wong fikih. Ayo Habib-habib sing terkenal sing alim-alim sing main gitar nggih kathah. Nggih mboten. Sing nentang Habib-habib sing anti yo kathah. Wong alim sing main gitar nggih kathah, sing nentang nggih kathah. Ya mergo nak pas usul wong iku kadang terus nyanyi-nyanyi nasyid.
Mulane Imriti ora kitab kuno, Imriti nak nyontokno wong usul fa usribat makna dhamiris syahani. Fa uribat bilhani bil alhan. Alhanu nyanyian, khan iku nagomatil autar. Dadi nyanyian sing nganggo napa? Gitar. Tapi wis sarop, sarop iku senenge mbek pangeran wis menyatu, akhire isek. Isek akhire nyanyi. Nyanyi gak sadar nganggo alat musik. Terus suwe-suwe dadi gerakan Jalaluddin apa? Arumi. Suwe-suwe ning Indonesia dadi marawis ning. Lho mboten iki ana silsilah. Tapi kowe ngukumi halal ya ora iso, harus diamuk wong fikih. Ndarani alat malahi, alha an dzikrillah, nglalekno pangeran. Lah lucune sing ngaramno iku ilinge pangeran tenanan ya nak ngrungokno musik. Ayo wong sing seneng nabi, nasitan sing nganggo terbang, nganggo orjen nangis nondi. Nganggo torjan, nganggo orjen kan. Cuma kiai ku moh nganggo orjen dhewe, tapi nak ngrungokno gelem. Kabeh kiai nyetel opik, tapi nak kon ngalah lo gak gelem. Tapi kon ra nyetel ya ora gelem. Wong kula nate bantah kiai, lan jenengan ngaramno kok ngrungokno. Beda ngrungokno. Dadi hukum tapi gak tanggung napa? Jalan. Nah cara kula ngeten iki mboten naif. Kalau orang LSM kan nyoal. Wong mau make kok ndak mau ngalalkan. Cara kula setuju ngoten. Mergo bayangno nak Mustofa nggo gitar suaranya ya ora enak ngoten lho. Artinya kalau kiai itu ngrungokno gitar terus main gitar kan juga ndak mesti enak. Ya tapi asal lu berangkat kok isek neng pangeran tuh bagus. Mergo setan butuh dilawan bil mubahat. Eling-eling setan tuh harus dilawan bil mubahat. Niku dawuh semua ulama sing wusul ila Allah. Sebenarnya akhirat tuntut aku fatwaku salah. Semua asal karena ketemu Tuhan deh, wusul. Ndak bisa ndak kamu lawan dengan mubahat. Memang harus dilawan dengan mubahat. Lane setan susah pol, nek ana wong ngeloni bojone setan yo susah pol. Ana wong guyon mbek anake setan susah pol. Karena ini menikmati barang mubah. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah setan kepingine wong was-was. Menanyakan keabsahan eksistensi Tuhan. Ya kok wong filosof. Tuhan itu arot apa-apa. Lalu Tuhan saat sendiri itu bersama siapa? Terus alam yang sekarang yang wujud itu skenario Tuhan apa skenario setan? Skenario Tuhan. Kalau skenario Tuhan kok tidak baik semua, ada jeleknya. Jangan-jangan setan yang menang karena banyak jeleknya. Enggak, setan nanti juga kalah. Kok tidak dikalahkan sekarang saja toh biar cepat dunia baik gitu. Nyoal terus. Engko nak daripada wis ruwet ngono, tinggal ngopi, delok TV, setane kan ngenteni kan ape nggodho. Delok TV ngantuk kesel turu. Setane ngenteni kan yo ngantuk juga kan nanti suatu. Ngene itu kan. Nah, mulane kabeh ulama niku sepakat untuk ngelawan setan niku wong kon istirwah bil mubahat. Harus menikmati barang-barang sing dihalalno Allah Subhanahu wa taala. Mulane akeh wong dadi wali mergo turu ki kathah, mergo marung ki kathah. Marung jajan ya. Kalau kan ada cerita tentang mriki. Jadi Abu Yazid itu saking pedenya ahli jannah itu dia tanya sama Allah, ya Allah, teman saya di surga itu siapa? Kata makanya dijawab si A. Ini cerita sama ndak harus percaya ndak Quran hadis, tapi saya percaya. Barang ternyata orang itu penggaweane warung di warung-warung agak enggak bener. Serengane marung. Ketika orang itu hanya satu itu Abu Yazid balik kanan, wah mimpi saya salah, masa calon teman saya di surga kok orang kayak gitu. Penggaweane marung dua. Bareng tiang-tiang mabuk. Tapi dia minum air putih. Terus ketika Abu Yazid berbalik itu orang itu bilang, ya Abu Yazid, iya saya teman kamu di surga. Padahal gak dibilangin. Akhirnya Abu Yazid sadar, wah ini wong kelas tenan. Akhirnya beliau bilang gini, ya Abu Yazid, separuh orang yang biasa minum minuman memabukkan itu sudah saya tobatkan, separuh lagi tugas kamu. Ini yang masih minum. Abu Yazid kan wali resmi, biasa ngaji kan, gak wali lapangan kan pusing. Ya Abu Yazid akhirnya matur sama Tuhan, ya Allah, bihaki saya ini wali engkau, siapa saja melihat wajah saya harus dapat hidayat. So, Abu Yazid ketok mletene, seluruh temanmu yang masih mabuk suruh melihat wajah saya, nanti pasti menjadi tobat. Ya terus umatnya dibilangi, hei teman-temanku lihat wajahnya Abu Yazid. Terus melihat wajahnya langsung semuanya nopo tobat. Itu melawan mubahat. Semua wali itu pasti mengalami gitu. Makanya Jalaluddin Ar-Rumi itu masyhur penggaweane nari, sampai saat ini jadi tari marawis itu awal-awalnya sinten? Jalaluddin sinten? Ar-Rumi. Sama nak roh sampean ceritane Kanjeng Nabi senengane iku garisi lemah.
Ya kan sahabat kadang takoki wong apa ya Rasulullah, ya apa ya ngene iki. Banyak ulama. Yaitu biasanya untuk melawan setan itu harus disibukkan apa bil mubah. Karena kalau Anda melogika Tuhan berlebihan jadi filosof, jadi macam-macam terus lama-lama setan tanya faman khalaqa lalu Allah sendiri asal usulnya gimana. Nah, kalau sudah begitu harus kamu lawan falyantahi. Bilang apa Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyah tuh. Paham gitu terus kula suwun pokoke jenengan mulai sakniki nek sing seneng jajan nggih jajan mawon. Nah lagi rukun mbek bojo nggih jagungan mawon. Lagi tukaran nggih nikmati tukarane. Alhamdulillah bojo kula kok ngamuk. Wis kudu disyukuri. Baru kayak bojo ngamuk kula mikir carane ndamekno bojo, tapi kan enggak memperdengarkan setan kan? Tidak bergelut dengan teologi tapi bergelut dengan harga napa di diri. Kalau teologi sekali salah kan swarga napa? Swarga napa? Neraka. Dadi nganti ana aliran wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti wong kesuwen GR gedhe rumangsa parek pangeran. Terus pangeran dianggap bersemayam di dirinya masing-masing. Akhirnya duwe keyakinan manunggaling kawula napa Gusti disebut wahdatil apa wujud. Akhirnya kalau ceritanya Siti Jenar itu kacau nih. Siti Jenar diundang wali songo, apa diadili mergo duwe aliran wahdatil wujud. Siti Jenar ning omah. Siti Jenar, Anda dipanggil wali songo. Ning kene ora ana Siti Jenar, anane Allah. Terus akhirnya utusannya wali songo balik. Kata Siti Jenar itu tidak ada makhluk yang ada Allah. Lah wali songo yo mbok lali, mbok pancen keliru, wali yo manusa. Ya wis Allah celuk. Ah mergo diceluk Siti Jenar wong ora gelem. Di ngene ora ana Siti Jenar sing ono. Lah wali songo kan gak duwe solusi kan akhirnya ya Allah lah celuk. Akhirnya utusannya rono nah Pak Siti Jenar jare Allah lah diceluk oh wali goblok Allah diceluk jare gak sopan. Siti Jenar kamu ngawali wali songo cek bentone apa diceluk oh gak sopan. Dadi ping pindho keliru terus. Nyeluk Siti Jenar ora gelem moro. Nyeluk Allah gak sopan. Akhirnya ya masyhur itu wali songo mangkel terus ngutus Kalijaga kon perang mbek Allah berarti kan. Lah keliru Siti Jenar bareng perang kok kalah wong Allah kok napa? Lah akhirnya kita secara sederhana kan nyimpulno. Yo jelas ra Allah mosok Allah trimo kalah mbek sinten? Kalijaga ngono. Terus cerita dibolak-balik sing penggemar wahdatul wujud ora hakikate Siti Jenar ku menang. Jenazah iku wangi, tapi gue ngelabui terus ono asu disembelih ngene ya malah dadekne wali songo sama sing curang kan. Sepodo bulete. Ya apapun itu aliran wahdatil wujud itu tidak mungkin benar nggih, karena bagaimanapun kita pernah ndak ada menjadi ada itu bukti kita makhluk. Nggih bukti kita napa makhluk. Nek makhluk butuh rabi ya rabi ae, butuh mangan ae, niati ibadah. Nak menawa iku dadi ciri utama makhluk. Nggih ciri utama napa? Dike nak mangan niati Gusti ini ciri khas makhluk butuh mangan. No nanti insyaallah semua ambekane jenengan, mangane jenengan, turune jenengan dadi ibadah. Mergo setan iku berharap wong mendiskusikan dengan Tuhan. Mulane masyhur ge riwayat, nek sampean kepen selamat anut riwayat niki ya tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatah liku. Kowe mikira ning gone kejadiane Allah tapi aja mikir Allah. Kowe nak mikir Allah dadi napa rusak. Mulane kena eling Allah sifati alhamdulillah paringi mangan, paringi ngombe, paringi urip. Aja eling Allah terus Allah lagi wopo ngene. Mulane ngoten niku bener Abu Nawas, pokoke bakas Allah kadang perlu guyon. Harun Ar-Rasyid itu kadang janggal Allah ning ndi lagi wopo. Sesuai takok Abu Nawas, sing iso jawab pertanyaan ini dikai hadiah. Kabeh ulama rawani jawab. Harun Ar-Rasyid lagi jawab. Takok kok Allah saiki lagi opo? Kabeh ora ono sing wani jawab. Ya akhirnya sapa jenenge? Abu Nawas sing wani bareng ditekakno. Kula saged jawab tapi wonten syarate. Apa? Kula lungguh teng singgasana jenengan teng isor. Akhirnya Nurut Harun Rasyid saking tersiksane Allah saiki opo? Bareng wis lungguh ning singgasana Harun Rasyid ning isor. Allah saiki ngangkat Abu Nawas dadi raja, Harun Rasyid dadi rakyat. Harun Rasyid mewangkel kan dia ora iso bantah. Kan pertanyaane telu. Lah kedua,
Tengah bumi ning ndi? Terus dekne njupuk tombake pengawal dijeblesno. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Jadi kadang musuh wong sing takok pangeran iku ngawe Abu Nawas ngoten iku dijawab. Allah lagi apa? Lagi ngangkat Abu Nawas dadi raja, ngedono raja dadi napa? Rakyat. Ya mereka mulai dulu orang itu mesti tanya, "Aina Allah? Allah itu di mana? Lagi apa?" Terus dia sendiri mihak siapa? Maka kita tidak pernah tahu. Pokoknya muni Allahu Akbar napa subhanallah. Terus ngeling-eling nikmat-nikmat sing teng jenengan. Paringi nikmat payu rabi, iso mangan, duwe kanca. Engko nek misale tukaran mbek bojo ya nikmat tukaran. Bagus tukaran itu bagus. Mun jenengan ampun nganggep kula bolak-balik nasihati santri Gus, kula sering tukaran mbek bojo mbek tangga aja apik. Sing elek tukaran mbek pangeran tak omongi ngono. Wong kok musuh pangeran. Nek makhluk kan imbang. Napa? Lho enggak toh, kalau kamu ngeluh terhadap apa yang diciptakan Tuhan berarti kamu melawan Tuhan kan? Siapa sing gak ridho mbek qada qadarku dawuhe pangeran kon golek pangeran liyane aku. Malam yartu bi qada'i walam yartu proban siwai fal yartu proban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasamai. Jadi malam yardo bikodo i walam yasbir ala balai fallatu proban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasamai. Jadi wong sing gak rido mbek kodok kodarku aja nganggep aku pangeran lan metu ka langit bumi ku. Lha kabeh ning ndi? Misale ke ngeluh Gusti kula kok melarat, kula dadi wong cilik, ora usah ngono tok tukaran mbek bojo mbek tangga pun gawe kegiatan, penting gak bakas pangeran pun nyandel kula. Sing penting lho memang tukaran elek, tapi kan dibanding tukaran mbek pangeran. Lan kula dadi kiai ra tau susah. Perkarane tak anggap lucu kabeh wonten mawon donya wis tak anggap lucu kabeh. Sementing mboten di kegiatan geger mbek napa? Pangeran. Paham gitu, terus carane mikir tauhid itu macam-macam. Para nabi riyen yen namung nerangno Allah itu bisa dikenali lewat makhluknya, ngrono makhluk berarti ana sing gawe. Tapi terus setan menggoda kita, merayu supaya membicarakan lalu Allah sendiri itu dari apa, di mana, sedang apa, macam-macam. Kayak nek ngono tinggal ngopi, tinggal delok TV. Setan ngenteni ape go, do nganti ngantuk. Nek ngantuk terus turu. Dan delok TV ne 2 jam kan setan ngenteni 2 jam. Bariku kowe turu 4 jam. Jenuh kan? Lah iku nek kowe ngono tenan iku ibadah lah. Kayak Jalaluddin Arumi main gitar, dinteni setan ape digodho dekne main gitar nganti kesel. Nari sak murid-muride. Tapi aku ora ngalalo ya syarat kowe aja darani aku lama fikih tetep darani ngono iku gak halal. Tapi aku ya ora ngaramno. Engko cocokane engko ning akhirat angger ulama fikih ning swarga, Jalaluddin Arumi ning neraka berarti bener sing fikih. Lah nek padha-padha swarga ya padha benere. Lah kowe pengamat neraka, pengamat itu kan gak Loh iya kan? Pengamat tuh kan gak ikut jadi presiden. Kekalahannya Pak Prabowo karena begini-begini. Coba orang ini suruh jadi kandidat presiden, kira-kira jadi itu orang. Keunggulannya Jokowi karena padahal dia orang kuat jadi apa? Lah nanti ahli strategi lah apa pengamat tok. Ilmunya dipraktekno jadi presiden kan lebih cepat sugih timbang. Kamu tidak usah jadi pengamat. Jalaluddin Arumi itu benarnya begini-begini. Nak panjang kita senang pangeran tenan, ngerti-ngerti isak, ngerti-ngerti ya jadi Jalaluddin apa? Arumi. Aku kondang tenan. Fa usribat makna domiris sani. Wes senenge mbek pangeran wis dicampur. Makna domiris sani maknane lafat annahu no. Fa'lam annahu. Lho annahu cara nahu jadi domir apa? San. Ciri utama wong Islam wis fa usribat makna domiris sani. Makna annahu la ilaha illallah campur ning ati. Fauribat bilhani bil alhan. Terus saking senenge pangeran saati saawak wis nyanyi terus. Asik mbek pangeran. Fa usribat makna domirisani. Fauribat bilhani bil alhan wis. Wis anane asik tok mbek pangeran. Lan Umar bin Abdul Aziz takoki bareng ape mati, jenengan mboten susah ngape mati ngadepi hisab, ngadepi swarga neraka jare. Wae hak, kowe cek omongem cek elek, cangkem kok elek ngono. Dhahabtu ila khairi marhubin lah. Aku berangkat maring zat sing paling sayang ambek aku. Aku sak cilik-cilik ku yo mangan, dal aku ora tau gawe beras, gawe banyu. Saiki sampean tak bedheki, misale Jakarta, Ruhin wong Jakarta. Ini contoh paling gampang, Ruhin wong Jakarta. Aku dolan ning Jakarta dikai mangan Ruhin sak tahun. Disilai omah setahun gak bayar. Aku nak ngelem Ruhin nak sundul langit. Padahal nyilai mau setahun. Padahal aku manggon bumine pangeran puluhan tahun gak tau kon bayar. Ngombe banyu ora tau kon bayar manggon bumine.
Kita ini kadang menjadi pecundang. Nak ana manusa ngontrakno omah kita setahun. Manusa ngekeki mangan kita setahun, nak ngelem sudul langit. Lho Allah ngekeki mangan kita mulai cilik nganti tuwek, nak ngelem Allah ora untuk keberatan. Kula baleni malih iki. Kowe di kanca akrab sing ngekeki mangan kowe setahun, nyilai omah kowe setahun. Kowe nak ngelem sudul langit. Koyo ora ana eleke. Lah Allah, bumine mbok puluhan tahun. Mulane jare Umar Abdul Aziz, "Wahai si alam kowe, aku iki ape sowan zat sing ngrumat aku mulai cilik. Gak tau kon bayar, berarti zat paling apik." Nah, Sufyan Asori malah lucu meneh ngendikan, "Aku ora seneng sing nangani hisabku iku wong tuaku." Lah piye? Wong tuaku tau ngamuk aku, nek Allah mulai gawe nganti saiki ora tau ngamuk. Ya ono sing. Ya ono ulama sing ngendikan malah lucu meneh. Kowe hisab ditangani ini ndak ulama malah sahabat wong Bedui. Ya Rasulullah, kalau nanti saya mati yang hisab saya siapa? Allah jadi. Binafsihi am bi malaikati. Allah dhewe ta ngongkon malaikat. Kanjeng Nabi jawab, "Ya Allah dhewe." Langsung mueh guyu. Bejo Gusti kula nek sing mesti apian Allah. Nek malaikate aku kuwatir. Lha Kanjeng Nabi akhire ngendikan, "Faqihun khalal jannah." Wong iku lho pinter tenan. Iku udah khalal apa? Jannah. Barang disebut Allah dhewe guyu jingkrak-jingkrak. Wah cocok Kanjeng Nabi nek niku. Tapi dekne kuwatir nek sing hisab iso malaikat. Kok mergo ditakoki Kanjeng Nabi, lha kan Nabi Allah dhewe kok seneng kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Nah iku fa'u syribat bil hani bil alham. Dadi kenangane mbek Allah itu baik-baik saja. Lah soal kowe ora pati nyali salam kakean dosa. Ora pati nyali wasal. Tapi kula suwun apapun dosane kathah sampeyan wis pokoke istighfar. Ngendikane Kanjeng Nabi soal wong beristighfar di sepuro pangeran kaya mawaladatu ummu, kaya hari zaman dilahirno napa ibuke. Sampeyan kudu yakin daripada kowe yakin dosam terus kaya ora wani ketemu pangeran terus nganggep pangeran kaya polisi sing ketat sing apa-apa soal. So pangeran mbok hukumi kaya ngono. Pokoke harus kena repot. Mboten usah ngoten nggih. Wis pokoke kula suwun niki tenan penyuwunan kula pokoke wong sowan pangeran kudu husnudzon sak husnudzon. Senajan to dengan cara yang salah, tapi sementing napa? Terus ki kula maca tenan teng kitab-kitab mboten gawe-gawe kula maca tenan itu ada dua orang yang cara berpikir beda semuanya dibenarkan